Pas main wis pleset barang. Rapopo pokokku. Cek aman, makasih mok wae. Piye nek arep iki? Aman. Sik bulan opo iki? Bembeng ya aneh aja. Nek bembeng karo gentong mumpung diadu tau. Pang. Nyapa ya ini kita gawabut begitu. Ini panjangnya sepi lagi loh, apa rokokan mas? Nyeneng. Oh, no. Wih, lho nyapa. Lah piye lagi jarene gabut. Ya nyatu ya aku gabut to, Dong. Lah nyapa sikil lo temang sikilku. Lah timbane numpangi wong wedok predadi yang gitu. Dadi apa? Dadi cangkem no tong. Peh. Cah loro iki tak rungok-rungokane kok tengah pagi. Masa silet lho. Kayak sing geger ya sapa? Iki lho kat mau mengisi waktu luang kegabutan gua. Sampai anak senengane mutusi. Ndak suka. Kowe lho Nol, tau keteko alok Apa nek mung nguping iki keko silit, mbrebeki silit iki. Oh pisan lho Dong. Dadak muni gak suka. Waduh kanu blendrang ngono bahasa Indonesia. Wah ngur koyo aku ngene lho, apa enake sing ra ngerti apa ngono ya wis gak suka. Alay. Wah, ini sing gawe jangan blendrange lho awakmu. Aku bedino maneh kok namung ngasih walek jangan blendrang. Kali-kali mbok yo dijanganke sing anyar ngono. Ngono mangga halo ae wong sing gawe dek. Rumangsane, aku rungokne yo kuping barang. Tapi ya siklet yo sengring-sengring gelai masamu. Rungokne cah loro padu jan kebacot anjenane. Bruh. Lho diomongi lho. Kabeh odo ngentai dhewe-dhewe. Diomongi kok meneng rasa ngapri. Ya wis ngono. Ngalih aku. Nyok, wis silet. Ya ampun